Pepeling iki mau. Pepeling. Ngerti? Ya roh ta. Limang wektu salat, limang wektu cagake agama. Oh, ngono ya. Cagake wong urip. Dadi wong urip iku kudu duwe lho iki lho. Duwe apa? Panutanku. Oh, ngono. Ora kaya kowe iki urip. Uripmu mbok improve kaya. Lho, urip kok improve piye ta? Lah yen ora. Lah kok iso lho. Lho iki, kowe ngerti ta iki dinane dina apa iki? Sasine sasi apa? Ya wis. Sesuk wis ngajek. Nah, kosek to aku ngomong durung rampung kok wis mbok tabrak iki. Lah aku kena cedhok kowe ngerti ya kowe. Iki sasine apa iki? Nah, ya kuwi. Oh, lah telek iki. Ora maksud iki sasi apa? Rek. Sasi apa iki? Ki Ramadan. Nah, poso Ramadan ing taun pira kowe mudeng ra? Pira? Alah ra mudeng mesti ra bakal ngerti. Lah aku ra apal kok. Lah kowe iki sing mbok apali apa? Aku ora ceng. Ning sing penting aku niat lho. Oh niat. Urip kuwi sing penting niat. Heeh. Niate adek iki arep ngopo to? Lho. Niate adek iki arep piye to? Ngono. Oh, ngono. Iya no. Dadi kudu iso berkembang. Nah, kudu iso ngerti kemajuan. Lah kuwi pengen ngerti nek pengen berkembang carane piye? Ya disirami. Nah, pinter. Sirami iki ora kok teges disirami banyu. Ya ora. Padane umpama agamamu ki Islam. Nah. Ya disirami karo kuwi mau salat. Sedekah, sedekah kuwi padha wis nyirami lho. Iya. Ben supaya ne tukul kebaikan. Oh iya, heeh, bener. Ngono. Iki ya enek entuk ganjaran bareng lho, Man. Nah, sasi poso adek kudu berlomba-lomba gawe urip kuwi supayane penuh berkah. Lah iya, ben supayane lebur dosane. Lah iya kuwi ya carane ya ditekuni le nganu kuwi mau. Ya apa? Ya sembayang to. Lah ya ngene lho, ya ora nggur sembayang tok. Sembayang nek ora mbok lambari karo sedekah sedako ya urung karuan, ngono lho. Ya karo ngaji barang. Ya ngaji. Mudeng ora tak plotot kowe. Lho, udan apa piye mbok plotot? Ya kok gemes aku suwe-suwe. Gemes. Dadi wong urip iki piye to supaya kowe iki iso dienggo conto ning anak-anakmu. Lah iki lho, sing angel iki kuwi gawe conto. Padane kaya ngene iki sasi Ramadan. Ramadan. Apa sing arep mbok lakoni? Ayo dodol dawet. Kok iso dodol dawet kowe iki jenenge golek bati kowe. Lho piye to? Maksude golek sambel iki lho, Man. Lho sambel iki perlu ya. Ning paling ora iki awake dhewe iki lho. Imane awake dhewe iki piye? Awake dhewe iki arep digone ndi? Ya ya manut beda karo aku. Bedane? Seneng paling seneng nek sasi Ramadan ngene iki. Sebabe bojoku ngapa? Lho. Sing maune aku apa jangan apa ora tau digaweke. Ning anggar wayah sasi Ramadan. Lah. Dek iki ya golek swarga padha wae, nyuwargake wong lanang. Ngono. Lho piye to kuwi? Weh, ya. Kowe apa-apa wae saiki. Aku iki ndelah pengen tanggaku to. Mumpung urung poso, Dek. Iki arep poso to. Anu aku masakno pecel ngono kuwi. Sumpah digaweke pecel ndok ceplok. Weh, ndok ceplok mata sapi? Ora. Lah apa? Mata udun. Ya mata sapi to. Oh, ya. Wes, biar kuwi neh. Neh. Wah, Dek, kowe nek sasi ngene iki kok kowe tak obo-obo ae iki. Mesti mbok iyane to lho, ngene lho, Mas. Ki aku ki ya wong ora tau sulan ning mudeng agama ngono kuwi. Bojoku. Bener kuwi. Aku nek ngladeni kuwe ikhlas. Kuwi paling ora aku ki nglebur dosa. Nglebur dosa. Mateni setan 1000. Ah, ya kuwi bener, heeh. Wah, aku arep ya tak ha iki mumpung bojoku kaya ngono to. Heeh. Wah, aku bengi. Dek, aku njuk aku ya ngono to. Ya, wis. Ki mateni setan 1000. Iya no. Wis, kelakon jet. Dek, setan saya mati. Mati. Dek, aku pengen imbuh aku ya ngono to. Heeh. Dadi pira Mas? 2000. Aku bengi wingi mateni setan 2000. Wong loro wae wis iso mateni setan akeh lho. Lah iya. Elok lho kuwi. Wis mateni setan 2000 lah kok bojoku ngene. Mas, aku pengen saya ungkas ya aja to. Wae no. Wah, kok diwehi piye? Lah piye? Lah aku yo melu mati no. Lho. Lah apa kowe setane? Lah yo mulane kuwi lah nek 3000 sih golek setan ngendi terusan. Nek rasa aku nek melu mati. Ya ngono kuwi tetep dilakoni to ya wong jenenge. Ning lak paling ora aku lho. Iki paling ora agamaku. Heeh. Cagakku agamamu iki kuat. Heeh. Oh. Aku ya nyuwargake wong wedok, ngepenake wong wedok, anak-anakku ya wis takon seneng-seneng. Lah iya. Nek wayah-wayah Ramadan ngene iki. Ya. Iki aku arep dadi reseller wae kok, Mon. Reseller iki apa? Reseller ki penjual. Ngono lho. Bojomu arep mbok dol apa ya? Lho, piye to kowe iki? Lah piye to? Ana bojo kok dijak. Lah wong aku bareng rembug bojo kok kowe terus ngomongke reseller. Ya maksude iki ya gawe saben ngono lho. Kowe ngerti apa ora? Apik kuwi. Kowe ngerti apa ora? Ora blas lu ngerti aku. Lho, mula kuwi aku arep omong. Ya nek arep omong ki crita osek lagi kowe mudeng apa ora? Wayah-wayah Ramadan. Ramadan.
kuwi awake dhewe golek saben dodolan. Iki sing lagi sukses. Kuwi swargi Mbah Marijan. Kuwi sukses nang kono. Wapuk lambemu lho iso ngapa? Iso tekan Mbah Marijan barang. Wah, lah kowe ora ngerti kok. Wayah-wayah Ramadan ngene iki sukses deke. Ya Mbah Marijan ya ben iki kepenak uripe to. Bener kepenak, kepenake ning kono. Kuwi mergo apa? Ning kono sukses kuwi mergo ketemu karo Mbah Surip. Mbah Marijan kuwi. Hooh. Mbah Marijan kuwi ning kono ketemu karo Mbah Surip. Mula aku mumpung iki Ramadan, aku arep kontak kono, aku tak kon nyetok barang ngono lho. Ora kusi sing bodol iki lho apa? Lho. Lah Mbah Surip karo Mbah Marijan kuwi dheweke ngedheke PT Surip Marjan. Piye napae dagelane piye? Kualek munyo iki. Ya lah ora mudeng. Ngene sik lagi kene kok. Lho lah iya kita. Wah dipleke teng kene. Ayo mbok balekne nak. Ora iki lho, Surip Marjan iki piye? Lho. Mosok gak dong to. Apa kuwi apa kuwi? Lho. Nek kono ki lho Mbah Surip. Kuwi ngedheke PT Surip Marjan. Aduh, cabang bayi. Eh, hey, iki gendeng ngono apa piye? Lah kowe iki kocok. Kuwi Surip Marjan iki kocok kowe iki. Lah piye? Kuwi Sirup Marjan. Surip iki apa? Jaluk digendong ngono apa enak Surip mau dosa kowe. Kowe urung alah poso urung ngancik sedina iki gak dosa. Lho, piye to? Sik dosa njaluk ngapura kowe. Lho, lho, njaluk ngapura ngapa? Wis ning kono iki papane penak, coba celut-celut nek. Aku ki arep nganu usahane kuwi kok. Kowe ora ngerti. Ngapa? Wingi nggonku geger. Lho, sebabe? Walalalalah, keluargane angel bare sebelah omahku pas ya lho. Heeh. Omah cet ping kae. Alah. Iki sing wong ngene kabeh kok. Lho, lho. Apa keluarga Twiti ngono apa ya? Kuwi geger rame dek iki. Lho, sebabe iki lho apa? Kan keluargane kan ana sing loro to. Heeh. Walah mati dikubur kok ora oleh. Lho, walah tadi gegeran nyeluk polisi barang kok. Lho, sik to. Wong perkara arep dikubur ora itu kok nyeluk polisi lho. Diomongi nyeluk polisi, nyeluk sekdes, sekcam, sekretaris apa mbuh wis komplit dek geger rame. Dadi rubung dadi layatan ukeh. Lah sebabe kuwi apa kok ora dikubur iki ora oleh dipendem ora oleh. Lah sebabe. Sing mati iki lho dipendem ora oleh. Lah mati kok dikubur ora itu. Lah lagi mati separuh. Mati separuh. Oh setro. Heeh. Oh. Oh lah tak totok engko. Tak solusi to anu sing separuh ditinggal sing separuh pendem aku yang ngono. Malah aku digebuki. Lah kuwi separuh pendem sing separuh ketok prakaya patolo kowe. Ora ning ade iki sasi poso ngene iki apike ya ngalah berkah, Kang. Ngalah berkah piye? Ya padane ade iki berbuat kebaikan sakake-ake. Ora sak duwe pamrih. Ngono. Balesan wis ana dhewe Gusti Allah ku wis nyepaki iki. Oh ki rejekine bogang sak penak. Sak penak. Rejekine momone sak penak. Sak penak. Bukan ada tambahi, oh kita urung kuat kayak, urung kuat. Omong meneh, dek, oh, urung diadah, urung ya? Diadah. Oh, iya, mana ada lagi, omong sah omong, laku sah laku, kui kudu hati-hati. Oh, iya, iya. Seneng larani hati nelian. Wah, iya iya iya. Eh, kue engko kayak jarkoni engko. Duh, yo rale ngono. Padahal nih wong udah pingin lo. Kue nek ragelam di jiwet, ojo jiwet, lah ngono lo. Kue nek ragelam di rasan, iya jangan rasan nih. Oh ngono. Iya no. Iya bener kui. Padahal kaya aku nyambut gaiku kan tukang donga ke wong. Oh, ya ngerti no. Nah, rakyat yang donga aku dewe ini kadang ya orang mandi. Donga kawa aku dewe cip bosok. Usang kekokian donga ke wong, jadi kue donga dewe orang mandi. Nah, ini ya, ini aku ini orang kok nudo loh kan. Lah ngapa? Ini sih, lingkuh ini. Nudo piye, maksudnya? Iki orang kok, iki wis beda sekos sasi poso. Lah terus? Iki orang kok nudo. Haa. Selama aku dolan ning omahku. Haa. Rong dina wingi. Kuwi iki bojoku iki kelangan. Kelangan apa? Radio. Lah, alah go radio kok sambat. Lho. Iki, iki kowe iki wong nyepelekke barang kowe. Lho, kok nyepelekke? Radio nyeturane regane. Ning kuwi kenangane critane radio kuwi. Alah, nganggo cerita bareng. Lah kuwi radio ketemu apa urung? Ya urung ketemu wong ilang kok. Ya jenenge kuwi isih ilang. Lho lah iya. Piye to karepmu? Lah terus kok kowe mbok tekokke aku ki mbok rumangsan aku ki maling. Ya ora alah, aku lek sing ngomong to. Aku lek wis ngomong. Saka ngatmu tak kandhakne aku ki ora nuduh kowe. Ning sing dolan rong dina ning omahku wingi ki kowe. Alah. Wong nek gur rong krebuk masalah kuwi mbok aku iya. Ha. Kowe ngerti apa ora? Piye? Telung dina wingi kowe bar saka nggonku. Ha. Lho. Ngono ki lho regolku ilang.
Jabang bayi. Kelangane kok regol iki to. Percaya apa ora kowe? Ya ora percaya to. Ya ora percaya to. Kadani kok kowe ngeyel. Lho ya ora kok ngeyel. Lah wong regol kok nganti ilang iki. Lah wong nyatane ya ora enek lho, Mon. Kamangka kowe bar saka gunku. Kowe mulih mungkur, lek sedelok gremis. Lho, aku arep metu ki. Lho, lah kok regolku ora enek. Kowe ora iso metu no regolmu ilang. Ora iso metu piye to? Lah jare regolmu ilang. Regol ngarepe lho. Aku ki gagasanku yo mosok momon kok kuat bawa aku yo. Wah, nek kowe ki nuduhmu kenemenen kowe. Lho kok nuduh piye to? Barang pager iki gedene samene lho. Ki lagi pager. Lah nek regol iki sepira? Lho. Ya tinggal to nalare kowe iki. Lah ngerti dhewe regol kuwi. Lah kowe wis kancan karo aku sing pirang taun to, Kang? Alah, lah kowe iki dibolo aku ki yo wis pirangane taun. Ngono kok radio mbok tekokne aku. Aku iki diomongi ora tekok to. Aku ora nuduh. Lho, aku ning sing bar kok ngono iki kowe rong dino wingi. Alah, sing bar kok ngomahku ya telung dino wingi kowe. Kok regol kok kelangan muni-muni ngaku. Lho, kowe kelangan radio munine ya ning aku. Ya nyatane sinten iku? Kula sinten? Kocelok apa piye ta mrene kocok? Sinten? Kula. Kula sinten? Kula nuwun. Iki pancen kocelok kita mrene. Dibukake apa ora? Tak bukake wae. Wong aneh. Kula nuwun. Monggo. Dewe, burung iki urung ana. Heh, Dewe. Ora, dadi wong telu kok. Dadi. Lah kowe kuwi. Dadi iki poso kowe mesti diculke yo. Jabang bayi. Heh, kowe iki yo aneh kok wong tabune wis mlebu kok kowe malah. Iki urung tak bukake. Heh. Baleni mlebu. Oh, ngapur ae. Baleni. Lancang. Mlebu meneh. Lah baleni. Tamu rung dimanggake mblunus e. Lawang rung dibuka kok mlebu e. Regedek. Ora lawange mau munine piye? Regedek. Lawang regedek. Lawange lipat kok. Lah iki tamune. Nggih. Lulu. Eh! Lah piye ta? Piye ta? Wis mlebu kok bali nah. Oh, wis dibuka. Weh. Ah, aja guyu-guyu. Iki. Eh, ya sawak-sawak malah kaya gapura. Kok gap? Kuwi nek gapura apik malah kaya ndoro nyangking munyuk. Jabang bayi. Nggih, kok ndoro nyangking munyuk? Iki lho maksude, ndek munyuk teng mriku. Iki bojoku. Lah ya ngono to, Dik. Ngene. Lah dhuwur kok. Madepe rene. Ah, bojoku dhuwur. Oh ya body model internasional kok. Kuwi ngi bar tak gawa ning salon pas. Lah apa kesleo ndok sing salon ngono wae rasane. Kan, lah duwite pas kok. Nek model-model ngene iki duwite pas. Ndoke akeh, Kang. Akeh tenan kok. Wakok. Ya, jali kowe kok ngono mlaku rada. Mlaku, Dok. Ha, jali mlaku ki rumah sang. Sing demes mlakune. Ha, sing demes. Oh. Piye? Telemek. Wis telemek. Eh, delok mlakune. Eh, piye? Mlaku ki ya sing biasa wae ngono lho. Jenenge Putri Solo ki lak mlakune ya alon-alon. Alah, kuwi lak lagu kowe ki ya. Ora ngerti bojoku mlakune wingi ngene kobongan iki lho. Saking mlakune alon-alon omah entek. Coba mlaku, coba mlaku. Oke, kae mlaku. Biasa. Kok sepok. Kok sepok. Kok sepok. Kok sepok blutuk. Kok sepok blutuk. Sepok blutuk. Sepok blutuk. Kuwi jane ngempet ban ngono kuwi. Ngono mlaku kok sepok ngono wae piye to, Mas? Anu wedok mlaku. Anu jenengan mriki riyen? Karo. Ya wong wedok yen ayu mlakune ya ngene to, Mas. Anu nyun sewu. Jenengan niku pundi saking sinten? Eh. Piye to ki? Oh, tak toko iku. Iya toko iki wong Jawa ki sing di anu kuwi. Iya nek maksude omong. Oh, celeng iki. Anu nyun sewu jenengan niku pundi saking sinten? Lah. Omongmu kuwalik. Kuwalik piye to? Lho. Kok kuwalik lho. Ajarono to, Mas? Genahno. Ajarono.
sampean kuwi sinten omahe ngendi? Lah yo iki lho, aku mau perang ngono. Jenengane ku pundi saking sinten? Lah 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 lah. Wo tak plotot tilatmu engko. Wong anggile. Aku terus jawab jenengan iku sinten saking pundi? Oh, ngono lho. Nggih. Lho, kok nggih piye? Saking anu pertanyaane niku lho. Jenengane ku sinten saking pundi? Apa bener? Iya, kula. Nggih, kula Jolewa. Nani? Kula. Angga inggi. Jenengmu sapa? Kalau bojone dhewe barang nek kaya ngono. Jenengku kalih bojone. Sapa jeneng? Bulan poso kaya ngene kok. Anggi Solo to. Ah. Rungura. Wah, diobake. Aja coba. Anu apa ngene nek malah kaya korden. Anu, niku garwane. Bojo, bojo kula. Bojo. Bojo. Sik kanggo. Hah? Lho lho lho. Kete piye iki? Kok sik kanggo piye to? Kok piye? Man, jarike sing wedok kaya guling. Bisa kaya guling. Iki anu jenengan niku kersane enten apa teng tindak mriki? Kula golek mudin, Mas. Wah! Pro lazim. Eh, kula aja gegeti no lho. Saking bungae ngono lho. Wah, medeni ngono. Wah. Sasi poso iki bisa dudu sang. Ora malah kaya tua anu suara. Iki kaya tua masjid. Jenengan niku mboten salah. Heeh. Pas. Pas. Jenengan padha mudin. Mudin. Lho. Gini iki sampean lah malah beneran cocok malahan nggih pas pas nggih malahan kupluk kumu moden. Oh iya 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 anu ajeng ndungake to nggih ndungake kula nggih niki bojone kula niki arep napa ndungake sampean ndungake kula lah sampean matine kapan anu mboten kemrungsung lek sampean langsung budal mandisiki ya apa dhe budal dhisik apa piye eh iki piye to ora ndungake kok papan matine kuwi lho. Mboten lah ndongake iki ndongake. Ngerten. Niki kan ya kula niku ndongake wong ya ora sedelo. Nggih. Wis suwe wis jaman gek bujang kula. Nah, kuwi. Oh, iki pengalamane oke. Walah, dene pengalaman. Ndongake niku ya Allah. Saking semangate nggih ngenten iki. Jenengan niku ajeng ndongake modal pripun? Niki pupung sasine sasi ya cara-carane sakral. Nah, modal sing biasa. Nggih, ngoten niku. Wis wis tak tak kremus kupingmu lho engko. Aku kok malah wedi karo tamune iki. Ya maksudnya ayo sampeyan ora usah bengok-bengok ngono lho. Anu donga ngalah berkah. Oh nggih, heeh. Ilangi Sukerti. Sukerta. Hah? Sukerta. Kok Sukerti? Sukerta. Kowe ngung ilangi sebel sial, ben amre rezeki lancar. Nah, panjang umur, sehat, tambah bojo. Walah. Siap, tambah bojo. Niku mboten angel. Madep rene lek mari nambah bojo. Ora, ora. Aku dingin dibanting nanti, walalala. Wong wedok wis ayune kaya ngene tek ame nambah. Aku anggere arep omong diselani lali. Lah kowe iki ya kesuwen. Ora aku lali saiki. Ora lah mangkat terus timbane klebon laler. Boten. Niku nggih niku nyun 1000. Bubur rampene rada pancen rada akeh. Nah, bubur rampene kuwi ya nganggo jajan pasar. Paling gagak iki ya buah pir, anggur, apa? Boten buah apa? Buah pir, anggur, pir. Anggur. Pir anggur. Heeh. Oh. Kuwi terus gedang kuwi rong tundun. Eh, bosek kuwi arep ora arep nyetok poso apa? Ya gak pateni kuwi malah ya digobuka. Mboten mboten niku ya, kok omong kosong. Rong tundun. Mudine niku kula. Lah sampean mudine to. Nggih. Niku biasane ngai banjakan. Banjakan lagi. Niku jenengan aja ngangge ikung apa mboten? Nggih, mboten ana apa? Nek biasane nek Jawa niku kan ingkung pitik. Pitik. Lah niku jenengan pengen apa jenis pengen mandi tenan dongane yo ingkunge ampun pitik aja ingkunge kalkun kita antem lho lho aku ini gede lho kan ketok metongkrong ngono lho kalkun kalkun wah rencana kula malah unta yo aja unta to bangsa ora umum koso terus biasanya agem gudangan terus nganggo urap nek cara kene no urap urap gudangan urap urap sing kene niku kudu nganggo godhong-godhongan oh iya ah ijon-ijon kowe kurap jangkrik. Walake rokor mau dine ta? Lah model dak gojekan kuwi. Napa kali napa? Yo nganggo godhong-godhongan ora? Nggih. Ijon-ijon. Heeh, ijon-ijon. Ijon-ijon kok contone? Yo dong pring, dong waru, dong randu. Oh, oke niku. Heh. Moke kok goleke maksude dienggo gudangan, nggo kulupan. Oh. Yo kacang dawa, ana godhong katès, ana godhong pohung. Ngono-ngono kuwi. Kuwi njaluk apik. Kuwi rencana kapan kuwi? Saiki no. Saiki. Nggih. Wis nggo bubur rampe apa kowe? Ampun,
cepake. Ya dicepake gorine gorine. Heeh sing gawane mau lho. Bang iki sing diarani rejeki ya ngene iki Kang. Cepake kene. Dicepake. Ngono kre yo padha diarani rejeki. Heeh. Lah biasane lho yo. Kulo gawa punan. Yo biasane mudin ngene iki. Ndongake iki aku ya ora kok jagake sangu lho. Ning paling ora ninggal iki engko 50. 50.000 teman. Masa gur 50 tok. Oh, kowe engko kok mana lu? Nah, ngomong 100 ngono. Pun niki kula cepake mbok rampene. Pun kula gawake. Apa apa diglundung-glundung kok. Iki mbok rampe apa tikus iki? Niki mbok rampe ya. Komplit lho Mas, enten peta, enten enek putih, enek ireng komplit lho. Komplit. Ha? Enek irenge. Iki mbok rampene Tami no. Kok Tami? Tuh, enak coklat nih. Alah, alah. Lah, ubo rampe kok. Itu gor tahu mesem. Gua tahu. Tahu mesem, iya tau. Tahu mesem. Lah, iya gor kacek sidik lo. Niki spaghetti. Spaghetti. Jadi, paham panganan pora. Niki pizza hat. Spaghetti desa. Alah, pizza hat kok diwungkus. Eh, modern kok. Saiki kok, ya. Gua lah. Lagi kurang dek wingin kok. Enak tulisannya. Ditemukan. Dua pasutri setelah banjakan tewas tertabrak truk tronton mudhar. Oh, kowe Mas. Pasutri sapa iki? Pasangan suami istri kowe gak anggo. Kliru kok. Anu ketabrak apa? Truk tronton iki. Ora liwat dalan kono kok. Mboten enten truk tronton. Ora aku iki sida banjakan pura jaya tak pat. Lah banyak apa elek kok pasutri tertabrak truk kok. Heeh koyo ngono. Ora liwat dalan kono. Lah niki mbok ramene. Sementara niki mengke yen sukses nggih to. Sukses jenengan sampean dongake. Oh iya. Sampeyan jalu opo wae? Wah, yes. Aja meneh kok omongin kon kalkun. Kang, unta ya Mas, unta dikekno. Banyu putih biasane sing tak uyup kek. Oh ngono. Sing berkahi ke? Oh iya. Nah, nonton to Mas, ngono ki dienak lho Mas kandhani kok ya. Eh, iki ki meja jembo. Sangu le sakra. Mas. Lah, spageti to. Spageti. Anu ki jedelono kaos kaki sing opo-opo. Oh iya iki komplit iki ana ijone-ijone. Ana ijone nek abange. Iki ana wortele barang. Spageti. Nek arep didongake, arep dienggo ndonga iki kudu dicipi sik. Lah iya apa ora kadang. Oh ngonten-ngonten. Nek ngene iki kok spayet. Sampeyan dicipi. Iki anyar iki. Oh anyar iki kudu spayet. Oh nggih cocok berarti nggih. Oh dicipine ya ora apa-apa kok. Tahun iki ketahu kapan? Eh? Tahu kapan? 2003. Wah. Bahaya lho kuwi. Jadi bayar pripun teh? 2003 iki 2022 kok. Tukune kuwi 2003. Oh. Ora ora. Model lek 2003 ora yo tukul dhewe. Tau ndek iki. Mau apa iki? Lagi mawon. Iya dicipi sik biasane ngene iki bayar to. Dicipi. Monggo. Iki mau iki. Modine luwe iki ketok. Kira-kira lek anu kula jukoke tahu. Sampe mboten. Ora. Iki lungo kene lho. Nek kula yen kurang kula jukoke tahu sak ayane. Ora. Apa ya enek ujubke nganu bancaan kok gur pentil. Pentil. Spageti. Spageti. Hah? Spageti. Ora mudeng wong desa ki mesti ki. Wong desa ora mudeng lek spageti. Jabang bayi. Bismillahirrahmanirrahim. Oh iya nggih, oh didongane. Didongane meneng lho. Nggih. Aja kokean cerewet lho kowe. Nggih. Mengke dongane sing bener nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bismillah. Ki mudine apale bismillah tok. Iki cerewet ta. Lingguwe sing apik, lingguwe sing apik to. Lingguwe sing apik. Nggih. Nggih ngaten. Aja ngono kuwi ganjel senep kowe engko. Ngeten Mas. Oh diteko. Iki ndongane kok enek sego seng barang iki opo to iki? Komplitan sajane. Komplit. Oh komplit wis dadi. Wis dados ngonten niku lek komplit. Lah niki mboten dibuka. Niki mboten. Kusik, kusik siji. Iki mesti tak buka satu ngene to. Nggih, nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Kat mau teh bismillah. Apale kuwi yo. Lah iya to. Donga mle. Bismillah. Bismillah. Bismillah meneh. Ki model bentukan opo iki? Donga nek mung bismillah aku yo iso. Sapa jenengmu? Bismillah. Lur, jenengmu sapa? Alexandro. Wes. Jenengmu sing asli teh Alexandro. Gorengane. Gorengane mencolot. Jenenge yo Jolewo no. Jolewo? Nggih. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kon rene. Apa kon rene kon rene apa ne? Lah ya kan rene to ning kene njaluk donga ngono lho. Rene bentek ne ae. Mudine kok setek yo bentekno.
Lepas soparannya jembaro aku beri. Hei! Kau ini dungane. Dungane apa? Eh, iki duduk karepku dhewe. Oh. Aku dungane iki karepe prewangan. Iki prewangane bisa. Wis bejo lho urung mati tak dongake apik koyo. Apik. Ngono kowe yo kedene ora kemrungsung. Bismillah. Bismillah nek. Bismillah. Ayo, wis. Dungane kawiwitan nggih. Nggih. Yo. Hehehe. Opo enek kok jawab iya iki? Lah piye? Lah piye? Yo nggih ngono to. Oh iya, heeh. Kaya ngene. Kaya kula. Iki donga diwiti ya. Kaya kula. Kaya kula. Kaya kula kudu mau. Nggih. Oh nggih. Bismillah. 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 Ning gumus sing apik to? Ha wudunen kok. Mula ra iso lungguh. Al-Fatihah. Iku mung mau mik. Iya, mik ya. Alhamdulillah. Alpateka. Setiap malapetaka. Oh, capek iki nek kata-katane. Ora sampe iki dongake malah kon ndongake malah petaka iki to. Iki tirono. Aku dongone iki ben lebur dosaku anu kok malah didongake kelek malah petaka iki ngopo? Sing muni dudu aku dhewe ning prewanku iki tirono. Oh, ditirono. Lha iya ndongake apine nek gak maaf kok. Salahnya menang bayar omong-omong ya. Kok didongak malah petaka malah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Setiap malah petaka. Setiap malah petaka. Eh. Didelok dicontoh toh. Mau dini. Setiap malah petaka. Oh. Usirahnya nganggu. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Setiap malapetaka. Setiap malapetaka. Di dalam dunia. Di dalam dunia. Setiap malapetaka. Setiap malapetaka. Di dalam dunia. Di dalam dunia. Sesuai dasku mumet. Eh, tukar ku dewe. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Apa-apa-apanya dong. Apanya dong. Dang ding dong. Dang ding dong. Apa-apa-apa. Ini dongo rumang samu kok. Ini sakral. Kok lagu. Ayo toh. Apa-apa-apanya dong. Apanya dong. Dang ding dong. Dang ding dong. Setiap malah petaka. Setiap malah petaka. Di dalam dunia. Di dalam dunia. Apa-apa-apanya dong. Apanya dong. Dang ding dong. Dang ding dong. Bumbu masak miwon. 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 Cap mangkok merah. Cap mangkok merah. Yes, lagi hidung. Soto. Dek soto. Cap mangkok merah, bumbu masak miwon. Wis kabul kajati. Oke. Kabul kajati. Aku wis entuk. Apa jenenge? Wis. Wah. Kabul wis. Kabul. Saiki didum, Kang. Wis sing tukang ngedum, Kang. Ngono. Yo anu. Memang dum mboten ana apa. Ya tak ngene ya. Ya itu ya. Jenengan mawon. Nggih. Pun mang dum. Yes. Wis ki wong loro. Lha. Ora ora apa-apa kok. Jenengan mawon tiang kalih mawon mboten ana apa. Ya kowe kudu no wong iki. Kajatmu kok. Nah. Iki kulit iki kudu kulit apa? Kulit kobis. Kulit badak kuwi. Wis. Wis. Oh, aku punya kulitnya siji-siji. Kowe iki, Kang. Wis. Kowe karo aku, Nduk. Serapopo. Piye? Rezeki iki, Bro. Mangane akeh tenan. Diomongi kok. Kandani. Jap mangkok merah. Serapopo, sithik yo, Ben. Disyukuri. Disyukuri lah ngono iki kudu. Apa-apa-apanya dong, apanya dong, dang ding dong, dang ding dong. Bocan, aku hati kok. Gak? Itu, sampai ini ya pengen didongak lagi. Barang lakon ini apa?
Kula iki bareng nglakoni pengen didongake ben lebur dosa kula. Ya apik. Heeh. Wong urip kuwi kudu tenang sedhak. Kula kan bareng nglakoni dadi insap. Insap. Yo. Oke. Sing penting eling lan waspada ya, Le. Nggih. Dadi arep tumindak apa wae iki nek wis eling lan waspada kuwi aman. Lah nggih. Kula insap. Wong mare bareng nglakoni maling. Nah. Dang dingdong. Dang dingdong. Yen yo aja maling, Le. Loh, ha? Kowe ora krungu wulinge mbae mbiyen to. Le, dadi wong aja seneng-seneng njupuk. Iya ta? Ya. Yen nyolong-nyolong tok nang njupuk-njupuk tok. Padha wae. Nek ora kabeh dojone ora oke ya kan. Ora oke. Apa-apa-apanya. Lah nyolong ngono lho, gaweane iki. Iki sorah-soran, wong aja kulino maling. Ha. Maling itu tindak apa? Wong ki aja kulino maling. Kelakuan sing bejat ya Le. Wong kulino colong jupuk kuwi yang wis titiwantine apes. Nggih. Kuwi engko bakal kena perkara. Kuwi engko iso dihukum. Nah, kuwi dihukum kuwi engko. Dihukum kan medhok kuwi piye iso. Lah kaya krupuke dihukum medhok. Dihukum. Lah kuwi yen wis dihukum hukumane kuwi mesti suwe. Ngerti ora? Heh, osik to. Ki lagi takon. Sing lagi viral-viral ngono kae. Nah, kuwi sing maling kuwi tangane ketok, ketok. Aduh. Wis dihukum suwe. Nah, kuwi bejo nek kecekel karo nah. Pihak sing hukum. Lah yang dimasak wong. Nah. Nah. Kae bumbune napa? Iki dimasak. Ya kari gaene tengkleng apa? Kok dimasak ya? Iki ora dimono. Iki maksude iki di dimasak. Dimasak. Bahkan hukum iki aja sembrono kuwi. Luwe bahaya. Tapi tak takon. Upamane, aku maling delala enek penadae. Ya aku sing hukumane paling gede sing di. Loh, penadah luwih berat. Penadah luwih berat. Karena penadah itu lebih besar. Nah, lho. Mosok kuwi ora barang sing mbok cukup tok. Nah. Dadi sing sing penadae mah hukumane luwih akeh. Berat. Lah aku wedi, Pak, Pak. Dosa, dosa. Dosa sing paling terberat kuwi penadah. Penadah. Padane ya maling kuwi hukumane 5 tahun misal. Kuwi penadah iki iso seumur urip. Iya. Penadah. Metu iso ngoyo tenan. Penadah kuwi iso nampani barang malingan kuwi ora saka nggonmu tok. Saka liya-liyane. Kula jenenge penadah. Ya ngono sing penadah iki malah hukumane luwih akeh. Luwih berat. Walah. Tadah e akeh-akeh iki donan. Ya Allah. Ayo. Malah wedi dhewe aku menadah. Tadah e akeh-akeh ya. Hmm. Berarti kan iki kan lek sing nadahi kuwi hukumane luwe abot ngono oh ya. Iya iya to. Daripada sing maling luwe abot sing nadahi. Iya tenan arek iki. Ngono ya. Bener Mas, berarti ra apa-apa ngono lek penadahi luwe. Aku hukumane luwe cilik. Lek hukumanmu luwe cilik sing nadahi luwe oke, berarti penadahi kuwi luwe salah. Kowe yang ngono enek penadahi. Ono. Ya kuwi jenenge malah ngenteng-ngenteng. Lah, lah, malah ngenteng-ngenteng. Mas yo. Kuwi kok sing penadahi. Kowe aman lek kowe. Aman. Kuwi kok to sing dadi penadahmu kok. Heeh. Kainan bosok jeruan ya. Wah. Bosok. Lemparan yang melaku. Ini tanya yang ini. Aku untuk duit, tangguh syukuran iki mau. Duit aku maling. Tangguh syukuran. Jadi duit aku maling iki mau tangguh syukuran. Piye? Tangguh syukuran. Jadi jadi lah sing penadae, tadae oke, kuku maling oke toh. Nah sampai tadae kan oke, iku duit aku maling loh. Untung ada mau kemana sih ya mas ya? Tadi aku mana sih ya? Oh sih berarti aku kemana sih? Nah ini penadae oke. Penadae oke kuku mani. Ora sing ngoka dhewe kene no. Kok iso? Lah tekku iso dijempiti kene kok. Aku sithik berarti. Aku setengah sithik. Setiap malapetaka. Ora ning ngene lho, Lek. Wis sing mbok colongi barang kok endi? Radio. Terus karo besi lho. Ya tak pateni kowe, kuwi gonku kuwi. Golku tak maling. Kuwi gonmu. Lah iya iki dadi iki lho. Kok tak laporke polisi warene? Piye? Gue ini maling radioku, tak laporke polisi lho gue. Laporke? Kok bisa? Oh, gue maling regolku ya lho. Orang aku maling, gue dadi duit, tak dol. Ah. Tak gue bancaan ini. Lah gue makan muka ora? Aku setengah tok lho. Gue oke kok? Berarti kan gue penadah. Penadah. Ayo. Ini jadi separuh iklim orang. Mah, penadah berarti. Mah. Jadi kan penadah gue. Wong kita tuh kok iki, tak gue bancaan. Orang genah toh. Lho, orang genah. Gue nyolong kok malah gue... Sing duwe malah mbok katut ke. Loh, kene iki yo ajak-ajak to yo. Jarine mau penadah. Jare penadah ku luwe oke hukumane. Lah duit cahe tak dol, aku karepku ben ora dosa. Tak tukok pilihan.
Damai wae rasa lapor polisi ya. Wis kontalane ra. Kontal. Lah kok iki lho mbok pangan kok bisa. Terus ora masalah, kuwi penting rasa lapor. Lapor ki nek kleru malah jadi masalah. Lah iso. Kok iso? Lho, piye to? Lapor nek ora bener sing lapor kuwi dadi masalah. Lapor ya karek lapor to, Gang. Kok lapor gari lapor. Lapor ki ora gampang ya. Rasa lapor ning aparat. Berarti dianggap wis ora enek masalah ngono ya. Berarti ki wis berarti ki iki nggonmu. Sek. Dianggap ora enek masalah engko mbok baleni neh. Ora. Lho mula aku njaluk bancane iki aku arep tobat. Ora arep nyolong, ngono lho. Mari. Nyolong ki malah yen iso disingkiri to lek. Kok ora genah kowe iki. Eh, nembang. Nyanyi-nyanyi kowe nduk. Kowe mawar nyanyi lagu apa? Jaimon kuwi lho, jare arep Jaimon. Nyun peloke, Mas. Nah, pelat. Eh, elak iki. Wis aku nggur njaluk tok ngono. Kok njaluk tok? Ditembangke. Wong oh, iki mau banyu kolah lho. Lunyu kok sembok utahne. Mawon nggih, Mas. Langsung nyuwun rada kemring mawon. Oh, lah kuwi arep bawa apa-apa kuwi? Ora. Bacot. Eh, ora bobonan bocah polisi. Ora wis metu saiki. Ndak pundi Mbak Ayu padha tindak pundi terererere katingaren tindak wae ora numpak taksi. Lah nek malah dadi beda ngono. Jelas mau yang ngono kuwi nok. Piye mau? Mbak Pundi, Mbak Ayu padha tindak pundi terererere katingaren tindak wae ora numpak taksi. Kene-kene. Ndak pundi Mbak Ayu padha tindak pundi. Katingaren tindak wae ora. Lah ya bener kene. Iki bener. Lah yo. Lah mrene kono beto ya. Ndak pundi Mbak Ayu padha tindak pundi. Katingaren tindak wae ora numpak taksi. Arene kono kene. Anu iki sinyale ning kene elek. Oh sinyale kono elek ning kene apik. Nek kene mau bener e. Imbang nganggur dik. Dek purun ngancani. Cewek. Ki bagian patut bano kok. Oh cleaning service. Ki patut lho dek ngene. Kok tekan jobone kok. Oh iya. Cocok e. Kok nyeleraimu. Gua apa? Ah gua ngelus iki lho. Ya, tapi iki bener. Saiki bener. Saiki lho. Saiki apik napae bener. Yo cepet. Ken ora licin. Lah iya. Kana bisa nuno kalau. Kono Mas sebelah kono Mas. Heeh. Kono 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 kono. Rodok rono sithik. Kene Mas, kene sebelah kene barang. Kowe iki sing terus. Nek wong tandang gawe ngene iki aja dudang-duding. Ora eto. Ora elok. Lah ngopo? Oh, lah opo? Nek kesel gendenan opo? Nah. No. Gendenan no? Mbok gendenan iki? Ora gendenan no. Iya. Gendenan tangan kiwa no. Mas iki gantian tangane ngono lho. Sesuk tak. Ndak pundi Mbak Ayu padha tindak pundi terererek katingaren tindak wae ora numpak taksi. Lho to, kandhane beda to. Gua tak poso. Wah, tenan kok sebelah kono ki mah rodok piye ngono kok. Ben garing. Dadi. Wei. Dah. Wah, aku udah kayak rai ning kono. Iki Mas senengane. Lho. Ayo. Wah, dengaren to. Wah, la la la. Sedengking. Bu. Boleh lah, arep ning ngendi ki an? Lah kok iki lho. Sebagai apa? Kok iso suwe? Nah. Kok kemacetan ya? Kowe iki ndi lho? Ndi mau? Eh, hei, kok ada arek kene kene. Eh, nek arep nyoba apa ya? Badan apa ya? Lah, baju baru. Bote iso suwe lho, ger-ger kok ya. Aku mlebu neh lho iku. Ora, aja mlebu neh. Jan. Dadi wong kuwi mbok ya aja ketetek-tetek. Tetek-tetek. Ora ketetek-tetek. Ora antemi. Kowe basamu piye? Basamu iki piye? Dadi wong ya aja kesusu-susu lah bener kuwi. Nek kesusu-susu ora penak ning mata. Lah, kok iso penak ning mata? Ora penak kuwi ning mata. Ora. Ora, Ger. Kowe iki garne endi to? Kok gak nganggo? Bul-bul. Oh, apa maksudmu? Ada barulan tuh. Oh, lah, wah aku nyeluk punane dhewe apa ya lupa tuh. Ada barulan iki. Beda karo Wo Sabdo Palon lan Sambang Donoyo Genggo. Lah terus aku apa iki? Kowe Sabdo Pandito Ratu. Walah, guys. Ora omong ya, hati-hati bulan poso barang. Sabdo Pandito. Sabdo Pandito Ratu. Tan kena wola wali krungu ora. Lah ya aku nganti bingung terus nyeluk sampan ki opo. Oh ngene wae. Iki sap. Sap. Do. Pa. Lon. Lah no ya genggo iki.
Kene kok apa aja. Iki sabdo, palon noyo geng. Kamu gedhi kuwi. Genggong semene iki terus sampe piro iki? Tok ya. Ora sampe iki jane jenenge arene ndi? Ora kok nganggo aku sandangan kaya ngono. Pating gemeb biar. Medeni lho kuwi. Niku didhawuhi karo yang stanu murti. Kinen tumuju wonten ing Majapahit. Lho. Nama Jepati ngapa? Suwito, padus pedamelan. Oh iya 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 iya. Neng, kulo didawi jujuk wonten ing Kepatian. Loh, ayo cedak. Kedai pun penjenengan mangertos sinten ing kan dados patih wonten ing Majapahit. Loh, ora cekekesa to tak tabuk. Kuwi ngapa? Kuwi ngapa? Tumuju ning Majapahit, terus ora itu ning kraton, ning jujur ning dalam Kepatian. Ya yen ngono derekno sabda paranoya genggong kuwi. Heeh. Yo sampean yo melu. Nah. Wong kari siji mosok arep ditinggal. Nah, kan piye ya. Aku yo melu lek aku arep nggon mburi yo Mas yo. Wong wadon yo ditinggal patuh mosok sampean ditinggal. Ya, ngene di. Duh, melu ikang. Ger wis dadi ature eyang. Yang di sore iso wong aku yo klebu kadang tuwa ya ngono kudu nderekke awakmu yo nggih engko jujur kepadan kula lho jangipun kula pikantuk kamukten wonten yo kuwi lho dungane padhe-padhe mung ngene iki yo mung iso ndongake muga-muga yo uripmu kuwi besuke yo kepenak to le wong yo kowe iki kowe prangerti gitu ya dipun gelak lampahipun guys ayo gone anu kae lho yo aku tak ning omah yo Pak. Ya marulan nang ngono kuwi ya. Jan kaya swargi ramane ya. Gua gawe ngira ya. Bakal mulya urip mulih.